Juga nol skill apa yang bisa menjadi orang bermanfaat itu kurang. Kita itu hidup tapi tidak ada manfaatnya. Jadi boleh dikatakan mayat hidup orang yang bodoh itu ya. Kita ada umur sampai 50-60 tahun tapi tidak punya ilmu, masa mudanya itu bodoh. Itu artinya seperti mayat hidup. Hanya orang tua itu rugi besar, hanya membesarkan anak, kelangan bondo, kelangan harta, tapi kok gak jadi wong sing bermanfaat. Artinya seperti mayat hidup. Dibandingkan dengan para ulama, para aulia, para pendiri bangsa, pendiri agama yang berjihad di agama Islam ini, termasuk Mbah Hasyim Asy'ari, Presiden Soekarno, Pangeran Diponegoro, Sunan-Sunan Wali Songo. Kita itu tidak ada artinya sama sekali, seperti semut yang sangat kecil dibandingkan dengan orang-orang tersebut. Nah, supaya kita itu paling enggak ya jadi orang manfaat, modalnya itu punya ilmu, mau ngaji, mau sekolah itu. Jadi sekolah ngaji itu untuk diri sendiri, bukan yang diuntungkan, bukan yang punya pondok pesantren, bukan gurunya, bukan. Tapi diri sendiri supaya kita itu kalau sudah meninggal dunia nanti meninggalkan jejak yang baik, seperti pepatah kalau harimau meninggalkan apa? Belangnya. Ya, harimau itu meninggalkan belangnya. Belangnya itu harimau sudah mati, belangnya masih ada. Kalau gajah meninggalkan taring apa? Gadingnya. Gajah itu mati, tulang-tulangnya sudah remuk, tapi gadingnya akan hidup. Nah, kalau manusia meninggalkan apa? Meninggalkan amal kebaikannya. Jasadnya akan dimakan oleh set. Dan ketika kita itu bodoh menjadi orang yang tidak baik, akan dikenang oleh anak cucu kita menjadi orang yang selamanya akan tidak bermanfaat untuk anak-anak cucu kita. Itu kasihan. Makanya harus berusaha berilmu, jangan sampai kita menjadi bodoh itu ya. Teruskan. Oh, wa dzul jahli mayyitun wa huwa yamshi ala tsara. Wa dzul jahli utawi wong kang bodoh. Wa dzul jahli utawi wong kang bodoh iku mayyitun kaya mayit, kaya mayit. Entah omong ning ngarep mau. Wa wa utawi dzul jahli, wa utawi dzul jahli ku yamshi lumaku sapa dzul jahli ala tsara ing atase, ala tsara ing atase peteng, atase peteng. Ya zunnu nyono, ya zunnu nyono sapa dzul jahli minal ahya'i saking pira-pira wong kang urip. Wa huwa utawi dzul jahli iku ngadimun ora ana, ngadimun ora ana. Jadi orang yang bodoh tadi aslinya seperti mayit hidup. Wong mayit tapi kok urip, mergo tidak ada manfaatnya sekali. Wong ditakoni apa gur tilang-tilung. Gak duwe keistimewaan apa-apa wong bodoh. Jadi umurnya itu rugi besar, sama sekali hidupnya hanya dibuat untuk apa? Cangkruan, leyeh-leyeh. Padahal umur itu sangat berharga. Setiap menit, setiap detiknya. Seperti pepatahnya orang Inggris itu kan, "Time is money." Jadi waktu itu adalah uang. Sebetulnya satu detik saja itu nilainya miliaran kalau kita paham. Karena apa? Waktu itu tidak bisa diputar mundur kembali. Hari ini itu tidak seperti hari kemarin. Jadi kalau bisa hari ini itu lebih baik dari hari kemarin dan sampai hari ini lebih buruk dari hari kemarin. Itu tanda-tandanya orang yang apa, asaidah, orang yang bejo. Tapi tanda-tandanya orang yang cilaka itu sebetulnya mudah menandainya. Jadi kita itu mau jadi orang celaka atau orang yang bejo tadi, tandanya sangat mudah. Hari ini kok kita itu lebih baik dari hari kemarin dalam hal apapun, itu berarti kita itu ada tanda-tanda orang yang as-sa'adah, orang yang bejo, orang yang masa depannya baik. Tapi kalau hari ini itu kita itu lebih buruk dari hari kemarin, hari ini kita punya masalah sing ruwet, tapi besok kok lebih ruwet lagi, itu tanda-tanda kita itu cilaka. Makanya kok paham itu, cepat tobat, cepat didandani, cepat untuk melakukan introspeksi diri untuk menuju lebih baik. Kok kita itu tidak memahami itu, wah, umur kita itu nanti akan ditanya oleh Allah. Kamu diberi umur sekian tahun buat apa? Buat cangkruan, buat dolanan. Dikasih umur bisa sekolah buat apa? Sekolah angel kon mlebu. Nah, itu akan ditanya nanti. Jadi itu sangat penting, waktu harus digunakan sebaik-baiknya. Sing sekolah angel mlebune ya dijak mlebu. Karena umur itu tidak akan kembali lagi. Nek cara kula ngono, sampean iso nlusumi. Ya kula kan nlusumi, lha nek wong lek ya ora enek wong nlusumi. Wong niku dienteni ora dienteni, saya tuwek, saya akeh. Kek nyandi parane. Wis duwe anak, duwe bojo, duwe anak, saya tuwek-tuwek terus mati. Tapi nek sampai urung duwe bojo, urung duwe anak, urung kan kek ya wis mati. Padahal matiku gak enek sing ngerti. Wong enom ya patut, cilik ya patut, wis duwe bojo ya patut, lagi manten anyar ya patut, wong tuwek wis umure 100 tahun ya patut. Jadi harus dipersiapkan. Selanjutnya hayatul qalbi. Hayatul qalbi utawi uripe pira-pira ati, hidupnya hati ya, uripe pira-pira hati iku ilmun, krana ilmu. Jadi wong ki pengen atine urip, pengen, tapi kok gak duwe modale, gak tahu belajar ilmu ya aneh. Modalnya hati itu tentram, hidup itu dengan ilmu ya, caranya piye? Faghtanimhu, faghtanimhu mongko jarao sira, jarao sira ing ilmu. Jarake golek, golek piye carane. Ightanim itu bahasane jarah cara perang. Karepe piye carane golek ana ilmu kuwi. Wa mautul qalbi utawi matine pira-pira ati, matine pira-pira ati. Saiki iki akeh wong atine mati ning ora krasa. Wong mati atine niku tandane napa? Tandane wong atine mati niku mboten peka terhadap sedulure, mboten peka terhadap lingkungan, mboten peka terhadap keluarga. Dadi enek apa-apa ya bermeneng. Wis, yang urus aku dhewe akeh. Niku termasuk atine mati. Wa mautul qalbi, utawi matine pira-pira ati iku jahlun, krana bodho, krana bodho. Fajtanibhu, mongko ngedohono sira ing jahlun. Aku lho. Jadi sampean ki sik kesempatan, sik kuwakeh kangge golek ilmu, kangge supaya ora bodho, digunakne sak apik-apike. Lah, hayatul qalbi. Lah, niku ati niku diparingi hati sing urip niku rezeki nikmat luar biasa. Mboten sembarang wong diparingi duwe ati sing urip. Ati sing urip niku nggih wau, peka nek dulure kesusahan cepet-cepet ditulung. Enek tanggane kesusahan, cepet-cepet awake dhewe ya piye carane sak mampune iso nulung. Lek awake dhewe wis tau golek ilmu ya dingamalne ilmune, dilakoni. Ya nek salat luwih khusyuk, iso menasehati keluarga dengan baik. Iku tandane atine urip. Duwe titik rezeki ya berbagi. Niku atine urip. Lah, sakniki wah, akeh wong atine mati niku para pejabat-pejabat niku akeh sing mati atine. Duit miliaran, triliunan sik kurang, sik kurang, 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 kurang terus. Nyapo wae harus bernilai dengan uang. Obah titik dari program negara ya uang. Nah, niku termasuk wong sing hatine diparingi mati. Jadi sampean iso diparingi, iso golek ilmu ning Al Hidayah. Pondok pesantren ya masamu. Pondok pesantren Al Hidayah Menang ki termasuk ya sae si sampean dhewe kesempatan ngono. Diparingi kesempatan ya iso ning kene ya digunakne. Ya piye gunane? Mlebu sekolah. Mlebu sekolah, mbuh diulang apa sing penting mlebu, aku ki sik sekolah. Dene kerja niku mangke ada tahap-tahap selanjutnya. Gusti Allah ya kerjanya, tapi tahapnya itu golek ilmu dulu. Diibaratkan anak yang baru lahir itu belajar pertama yang ibune dibelajari apa niku, belajari mlaku, belajari ngomong. Engko nek iso mlaku, iso ngomong, berarti di sekolah ning PAUD, bar PAUD di sekolah ning MI, SD, bar SD teko SMP Posanawiyah atau ning pondok pesantren. Itu ada tingkatannya. Jangan sampai kalian itu maunya instan. Instan itu gimana? Urung wayahe mikir kuliah, urung wayahe mikir golek duit, sampean dhisik SD sing sampean pikir duit. Kuwi kleru. Sampean melompat kepada tingkatan yang akan memberatkan diri sendiri, akan merugikan diri sendiri. Harusnya sesuai dengan tingkatannya, sik wayahe sekolah, iya sekolah, aja mikir golek duit. Golek duit engko enek wayahe dhewe, nek wis sampai sekolah, iso kuliah, baru sampean kuliah jurusan apa, pengen bales wong tuwek berarti nek iso oleh gawean karo cocok apa sing digunai, insyaallah nek komitmen Gusti Allah kuwi sugih. Ora mungkin wong golek ilmu, duwe ilmu, nek Gusti Allah ditelantaran niku mboten mungkin. Wong dawuhe Allah mawon ning Al-Qur'an niku. Wa ma dabbatul ardu illa rizquha. Kabeh gegremetan neng donya, neng bumi, illa rizquha, Gusti Allah nyukupi ning rezeki. Lah, gegremetan itu ora gur menungso tok. Mulai tengu, semut, nangkrang, coro, manuk. Sampean delok manuk. Manuk ki apa duwe gudang makanan? Ora duwe. Manuk ki sing penting esuk itu iber yang di kono. Oh, iber to. Oh, kae nek panganan. Tutule wareg. Ora tau manuk ki nggawa sak utawa gawe wadah roh panganan akeh, terus manuke drembo golek wadah apa kresek, cantole sikile, terus disesuk niku mboten enten. Kabeh manuk yo ngono kuwi. Kapan esuk budal, sore wis mulih nang kandange wareg. Lah, manusa nek iso aja dikalahne karo manuk. Manusa iki diparingi utek, diparingi akal, diparingi jasad, diparingi tenaga, iso dadi wong sing cerdas, sing pinter, modale duwe ilmu, ora mungkin Gusti Allah ora rezeki. Wong dijamin rezekine ning Gusti Allah, tapi dengan syarat ya golek ilmune supaya gawe dalane rezekine Gusti Allah. Aja kur congkrak cangkrukan, congkrak cangkrukan. Lah, rezeki yang Gusti Allah dijatah kok. Nek telah jatah gedhe ya teko dhewe. Mboten ngoten. Kabeh niku perlu diikhtiari, ditawakali. Aja bertawakal kok ora ikhtiar. Ikhtiar ki piye? Ya ki sekolah ning pondok, golek ilmu, iso teko kuliah, sampai kuliah engko terus jurusannya apa, kerja. Nah, ora kok moro-moro ae sekolah ora padha wae. Beda yang sekolah kalian mboten niku beda. Mungkin bisa bedane sampai nek wis duwe keluarga. Nek wis duwe keluarga sampai besok iso bedane. Oh, aku ndek anak sitok pamane beling ngene kok. Cara aku njen ora tau sekolah, ora tau mondok, piye nek aku ngomong. Ngrasakne nek wis duwe anak, duwe keluarga, ilmu mengke kanggo. Tapi kok sampai dadi wong bodoh, walah. Anake nangis njaluk sangu, bojone bumbone entek, ae klontang klantung mumet, mumet ning cakruk ning ndi, karo kancane golek banyu apa diombe, akhire wis garane ngono wae. Lah, niku akan menjadi teman-temannya para syaiton-syaiton dan akan menjadi penghuninya neraka. Jadi jangan sampai kita niku intinya nek manut kitab Taklim Mutalim niki, intinya itu harus mencari ilmu, punya ilmu yang bermanfaat, ora kudu jadi pejabat ilmu manfaat niku. Ilmu yang bermanfaat niku sampai dua keluarga kecil, duwe anak, duwe bojo, bojone manut, anake manut, sampean iso ngragati, kerjane ya halal. Jadi masalah rezeki aja kok punya gambaran wong bahagia itu sugih, mboten. Wong bahagia niku mboten kudu sugih. Wong bahagia niku rezekine njaluk Gusti Allah diparingi cukup. Anak manut niku rezeki, bojo manut rezeki, keluarga ayem tentrem gak tau tukar niku ya rezeki. Dene rezekine kok diparingi turah niku termasuk fadlipun Gusti Allah. Niku termasuk rezeki yang sangat luar biasa. Berarti nek diparingi rezeki sing turah kathah niku ya ujian kita. Diparingi ora duwe duit niku ya ujian, diparingi cukup niku ya ujian, diparingi sugih niku ya ujian. Jadi nek dadi santri niku dalam keadaan apapun niku ojo kagetan, ojo gampang gumunan. Santri niku harus stabil. Paring ra duit biasa, paring sugih alhamdulillah, karek ditanjane, oh iki tak wehne kae, tak wehne kae, tak wehne kae. Paring cukup alhamdulillah. Jadi santri niku jangan sampai gumunan, gawokan, kagetan. Wis biasa. Sugih ya coba, ra duwe ya coba, cukup ya coba. Jadi kabeh niku artine intinya disyukuri, kathah syukuri. Tapi wong sing akeh syukuri niku ya uangel, penake gur diomongne, nek nglakoni walah walah angel. Nek omong niku penak mawon, tapi dilakoni angel. Tapi kabeh niku perlu berusaha, perlu berkomitmen, perlu punya prinsip. Jangan sampai jadi orang yang tidak punya prinsip, yang tidak punya komitmen. Harus jadi orang yang bisa menyetabilkan diri sendiri dengan dalam keadaan apapun. Ada ya. Muga iso bermanfaat sedikit niki singir di kitab Ta'lim Ta'lim, mudah-mudahan yang amalkan bisa bermanfaat. Intinya jangan sampai kalian tidak masuk sekolah ya. Wallahu a'lam bishawab wa nafa'anallahu bi Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kita bicara.